Nusantara wis manjur kawuryan Tanggo jiwa manis menggep sringateng dalu Siniwaka sangyaning dasyagar neng Cakrawala Winulat ngelengut prandene kabeh-kabeh Agrar kang samya sipa Pindara bingkang samudra Prabu sananing wadya kadya panjrahing puspita Tetindhing prawira Argyana Patih Sudira Tidem kang samya sumewa Urmap nilingken sabda Sahyat saeka Patik Praja Dewaku Mas kumala wintenku ya bandhaku ya donyaku ya amalku dewi Jit kula wonten dawuh Kangjeng Rama animbali dhateng putra paduka kula pun bega yitma wis ana pirang taun lawas sing nggone padha mati iki Jit Aduh Kangjeng Rama nyuwun duka putra paduka ngantos mboten ngenget-enget sedanipun Jeng Rama pejah kula tuwin sedanipun Eyang Patih dalah para kadang tuwin para wadyabala gumun setahun jembleng serendeng yen aku ngrasake lelakon kuwi iki Jit biyen jaman urip jagat keberbegen karo kondange Prabu Dasamuka Narendra Sekti Mandra Guna Prawira Jayeng Palugana aja lamak manungsa ora ngingrem dewa wae padha miris marang kadigdayanku. Nanging gene Ojit ing ngatas aku ratu pengpengan duwe bala buta pirang-pirang kethi. Buta gedhe-gedhe anggerawan tak kelimiske lambene tak blendukke wetenge wah dene kabeh buta padha mudhar saka munyuk-munyuk putih kang mung sak jempolan sikil gedhene. Wanara ingkang petak namung setunggal wujudipun Purnanoman. Lah iya kuwi Jit tunggale akeh para wanara. Kang ora sira bobote ngaprang parandene kabeh yaksa padha mati saka tanganing para wanara balaning ratu kang melarat yaiku Sri Rama Wijaya. Njur paedahe apa aku iki ngingoni blanja saben sasi tanpa ketok ampu ing para rata denawa. Saya gumun karo mbahmu mburi kuwi Jit. Blegere kaya ngono e wadine mung karo kethek sekilan wae kok mati yaiku si Anila. Kang jarene Anila biyen ngangkat tugu dikeprukke karo mbahmu mburi kuwi.
Ing ngatasé mung dikepruk tuguhe kok mati rek kebangetan to, Jit. Nggih anak Prabu. Priyun? Kula ngrumaosi mboten sepinta kadegdayan kula nggih nanging langkung iram malih pun bapa menawi ngraos paduka nggih anak Prabu. Priyun? Paduka anak Prabu Kaloka Nalendra ingkang pejah saged gesang malih. Amargi kesinungan Aji Pancasona ewa semanten kok paduka inggih namung pejah saking tanganing kethek putih namipun Anoman. Lah mula niku to, Man. Kula nggih nggumun awak kula dhewe niki. Sepira banggane si Rama, sepira gedene si Rama mung sak godhong pari. Ewa dene bisa nyirnake tenen kula niki. Ora ketok Pancasona kula, Man. Margi sampun dumugi wancinipun. Kajawi menika anak Prabu ngunduh waing pakarti. Ngunduh pripun? Sapa utang serik bakal disaur serik. Utang pati nyaur pati, utang wirang nyaur wirang paduka menika sampun utang sak serik kaliyan pun Rama. Oleh kula utang mapan nggih pundi, Man? Menapa anggere mboten ngrumaosi? Pripun? Nalikanipun anak Prabu wani ndusta Rekian Sinta membo-membo kaki pikun nang larak dateng tanganipun Sinta satemah saged kaboyong dateng nagari Ngalengka. Ateges anak Prabu megataken peksa dateng Rama kaliyan Sinta. Kados menapa growaing manahing ngatas temanten durung selapan. Dipun pisahken peksa kaliyan paduka nggih anak Prabu. Sing goblok niku sampeyan niku. Tanpa gelem metung mung waton nutuh, Man. Tata lair ketoke kula niki misahake ten Rama kalih Sinta ning setemene kula niku mesakake kalih Sinta, Man. Ngemanten Sinta ing ngatasé niku anak ratu Mantili ratu anak ratu Prabu Janaka. Kulina mukti ten praja kok dijak ten tengah ngalas disengsarake uripe Sinta. Kula sing boten mentala, Man. Kula tulungi balik kula muktekke ten Taman Soka inggih kraton Ngalengka niku. Tata gelar paduka muktekaken namung estunipun paduka ngrujit manahipun pun Sinta. Pun, Man. Ora sah dirembuk lakon sing kepungkur. Kula kepingin ajeng bali urip ten donya malih, Man. Aduh Kangjeng Rama piye? Punapa paduka saged badhe sugeng wangsul dhateng Madyapada? Mboten wonten lokipun tiyang pejah wangsul gesang dhateng Rajapada. Wira nek liyane Godayitma. Ning yen pun bapa bisa, Jit. Anak Prabu, priyun? Menawi anak Prabu kepengin badhe gesang dhateng Madyapada badhe mapan wonten pundi? Awit negari Ngalengka sampun dipun lenggahi Kang Rayi Gunawan. Sakmangke Ngalengka sampun dipun walik nami negari Singgelapura. Ingkang jumeneng nata Kang Rayi pun Gunawan. Kula lilake, kula ikhlaske Gunawan dadi ratu ten Singgela. Ning enten papan sing asing lo tuju, Man. Wonten pundi? Wonten Nuswantara. Aduh, nggih. Nuswantara mboten wonten nggen kangge paduka nggih anak Prabu. Karana menapa? Ing Nuswantara sampun nyirik wangsul paduka dhateng ing Nuswantara. Karana tiyang sak Nuswantara sampun niteni dhateng kawontenan paduka. Uger anak Prabu menika gesang mesti ndamel geger, gesang mesti ngatahaken bebanten. Mila ngantos para kawula sak Nuswantara mboten sudi nampi rawuh paduka. Mboten kepengin badhe kanggenan anak Prabu Godayitma. Menapa anak Prabu mboten kemutan tiyang sak Nuswantara sampun nyatet sejarah paduka. Wiwit paduka ndamel geger kaliyan Prabu Harjuna Sasra bau sampun dipun catet kawula sak Nuswantara. Parandene anak Prabu dipun paringi pangapunten mboten saking ndandosi pakartinipun malah ndamel geger ingkang sakelangkung ageng. Kumawani pepandhengan kaliyan swargi Prabu Rama Wijaya. Wiwit menika mboten wonten pangapunten kagem paduka gesang wonten Nuswantara. Mila inggih kanthi pemut menika mboten moka kawula sak Nuswantara nyirik dhateng wangsul paduka dhateng Nuswantara. Salin klambi, Man.
Mbok inggih ngangge klambi napa mawon kawula mboten badhe nampi kalian paduka. Amargi tiyang saknuswantara sampun sami ngagengaken ing kawaspadan. Mongko gesang paduka nggih anak Prabu menika saged ngrembaka menawi wonten tiyang ingkang kekirangan sugengipun. Tiyang ingkang boten rukun sugengipun. Ing mongko nggih wekdal samangke Nuswantara sampun sengkut mregut mangun karsa mbangun praja. Tuwin bangun manungsa sawetahipun. Mboten wonten tiyang kekirangan ngagengaken ing raos kawaspadan langkung-langkung sami jiwa dhateng jiwaning Pandhawa 5. Menika langkung ageng ing reh kawaspadanipun labet sampun manunggal lair batosipun. Mila moka paduka anggere saged gesang dhateng Nuswantara. Sampeyan kurang petung man, mung waton bisa ndongeng. Petungipun kados pundi? Wangsiting dewa sampun kula tampa, kula kakon bali urip, waton kula bisa rabi ngrabeni titis Widawati. Ngerti? Wekdal mangke Widawati manitis dhateng sinten? Lah mang takon nek durung mang takon. Nggih, nggih. Sakniki Widawati manitis ten putri Mandura Atmajaning Prabu Basudewa sing patutan kalih Dewi Badraini. Badraini niku juru wadang negara Ngalengka. Dipek bojo Basudewa anak-anak siji jenenge Wara Subadra. Nggih, lara ireng nggih Bratajaya. Wektu niki Widawati pun manitis ten Wara Subadra niku man. Menawi kula kelampahan dhaup kalian Lara Ireng, kelampahan kula wangsul gesang Madyapada. Ngerti? Aduh, nggih. Ing atase sukma kok ijik karem rabi. Monggo sampun wonten tembung judul tali mangsa. Pun ampun mangejang kula pun ngerti. Nanging Godayitma dikuwasakake mlangkah saking judul tali mangsa niku. Ngerti? Oh inggih. Ampun mung rabi putri siji. Putri sak Nusantara kula renteng ora ana sing ngalang-alangi. Ngerti? Nggih yen putrine niku purun mesti gelem e. Nggih, tangeh lamun. Lho, malah ngepal aku sampeyan niku. Kanjeng Rama, piye? Menawi ngaten putra paduka namung urmajeng kersa paduka Kanjeng Dewaji. Lah rak ngono, manut kowe penak. Dadak mancai karo rembuku. Wah, aja pakku cilik ngono ora sudi ngaku karo Paman Godayaksa. Aja buta lawas ngono wis. Ora sudi aku nganggo. Petingane ora eneng. Ora betah melek. Nyangnut ora pati apal. Mung cengenges. Nyuwun pangapunten nggih. Upami kula mboten kagem nggih mboten napa-napa. Ning akeh pangapura kula manarga sampean waris dhewe kalih kula. Sampeyan isih permili kula dhewe wan. Yaksa krura kagiri-giri kang nyolir prabot abang kalagar mangguwuh mungsuh. Minta lawan gulir simonapto. Ing atase aku ora turu rasaku kaya wong ngimpi. Ora nyono, ora nglegewa, lamun bakal ketekan sedulurku tuwa tunggal guru. Kakang Bomo padha harja.
Yai Prabu wis tak tampa banget pantarimaku pangestuku tanpa nono. Ya Kang wis tak tampa. Jit, kula wonten dawuh diwaji. Ngaturna bekti iki wakmu nggih. Menika Prabu. Iya, iki kakangku tunggal guru, padha-padha murite Reksi Subali. Nalika jaman aku diwejang ngaji Pancasona, Kakang Boma kuwi mapan ana ing talinganku. Dheweke ya melu ngrungokake. Gandeng sing ngrungokke luwih dhisik Kakang Boma iki tak anggap kadangku tunggal guru sing luwih tuwa, Cit. Inggih. Siwa Prabu pangabekti kula. Iya, wis tak tampa nggih Begoyitma. Sinuwun sami raharja. Iya, wis tak tampa Godhayaksa. Jalur gunung kadingaren Kakang Prabu rawuh marang kraton Tawanggantungan. Ana wigati apa Kakang? Yai, praptaning pun Kakang sepisan tilik kaping pindhone ana gawe. Ana gawe apa? Ndak pariweruh Yai, pun Kakang calone bakal madeg Senopati. Madeg Senopati? Iya. Nyenopateni sapa lan kanggone apa? Jangkaning jagat nyebutake lamun bakal timbul Bratayuda. Peranging Pandhawa kelawan Kurawa. Kepingin banget pun Kakang bakal nyenopateni marang pepundhenku Pandhawa. Mengkono? Iya. Nanging sediaku mau tangi lamun kelakon yen tanpa antuk pambiyantu ning Yai Prabu. Weh, goleke gawean aku. Aku njur kon ngopo? Setemene wektu iki Ngamarta wis ana Senopatine Yai. Wis ana. Wis lah kok kowe arep dadi Senopati? Njur piye carane? Carane kudu mati salah sawiji. Sapa Senopatine? Ya iku Yai Prabu Gatotkaca. Mula kang mangkono Yai. Gandeng wektu iki Yai Prabu ing Pringgon tadi lagi nandhang gerah santer. Aku njaluk gawemu Yai tulungono pun Kakang. Pun Kakang bakal tilik marang Praja Ngamarta kowe melu wae. Tata gelar aku bakal tilik nanging kowe aja karo nden gawe sengkakno pati ning Gatotkaca. Kowe iki arep nambah-nambahi dosaku kok, Kang. Aku mati durung karuan swarga apa neraka, sakjane tak rasakake. Nek swarga kok ora tau kepenak, nek neraka kok saya banget. Kowe teko kene malah nambahi marang Wisa. Titik, njaluk tulung karo aku mateni karo Gatotkaca iki gek dosane karo aku apa bocah kuwi? Sing njaluk tulung aku, moh. Wis kowe arep mateni ya matenono dhewe. Dadi Senopati ya dadi ya dhewe. Aku arep ora ngurusi butuhmu. Arep ngurusi butuhku dhewe. Kowe duwe butuh apa? Tak kandhakno ora iso bantu karo aku. Tuwas ngebot-boti pikirmu. Sapa ngerti yen si Adi Bloko pun Kakang bisa menehi srana. Aku iki ora arep kepengin urip nyang donya meneh to, Kang. Kowe iya. Kepengin bali nyang donya meneh. Sing tak tuju Nuswantara. Ngono. Iya. Wangsiting dewa sing tak tampa. Kelakon aku bali urip waton aku ngrabeni kelawan Wara Subadra. Lah. Kebeneran. Beneran piye? Apa si Adi durung sumurup? Manawa sing jeneng Sumbadra kuwi bibiku. Lho. Bibekmu piye? Kuwi putrane Kangjeng Eyang Basudewa. Mongko bibi Sembadra kuwi duwe sedulur tuwa. Wong atuwaku yaiku Rama Prabu Bathara Kresna. Lho. Bibekmu to? Iya, walah. Iki yen kelakon tak rabi. Bahasamu piye nyang aku? Gek kowe iki kakangku, aku arep rabi karo mbokmu cilik. Carane piye iki? Nek karo sing lanang ngakang, nek karo sing wedok lek piye iki? Mboten napa-napa tunggile kathah kok, Nggel. Nek mung lelakon kaya ngoten niku nggen pedalangan niku kathah. Pakne cilik ngepek ponakane niku kathah. Kowe aja glenyangan.
Iki aku lagi ruwet banget iki. Yai, piye? Mengkene. Yen si Adik bisa mateni Gatotkaca, mongko Gatotkaca iku kuat najaning paman Werkudara. Werkudara kuwi panunggalaning Pandhawa. Pandhawa kuwi cacahe 5. 1 paman Puntadewa, 2 paman Werkudara, 3 paman Janaka, 4 paman Nakula, 5 paman Sedewa. Apa kowe ora kulak pawarta adil pangurmu yen Bibi Sembadra iku wis dipundhut garwa dening paman panengah ya paman Janaka kuwi. Lho. Wis dipek bojo karo Janaka. Wis, gek kapan? Alah gek dul kaidah ngoten kok. Malah kula nggih nekseni nanggap cokeang. Kowe aja macem-macem. Mulyan si Adi bisa mateni Gatotkaca, Pandhawa bakal ngenes pikire. Ngenes sing pikir mahanani bakal mati. Mati ning Pandhawa. Ing kono bakal ninggal garwa yaiku Kangjeng Bibi Wara Sembadra. Ateges si Adi bisa nyukupi kebutuhan kula uga bisa nyengkake patine garwane Bibi Wara Sembadra. Kakiat dari sang kapirangu Rinangka kinempet gampet dosa ngreknaning bawana ya tukang walang ati. Ya tukang ngeseya ya tukang kudu kering. Woe latal. Ya Kakang. Ora liwat tak estokke perintahmu Kakang. Lah syukur bagi sewu. Lah nyewu nyiras ngijing jenenge. Iya. Yen sadhes manut ayo. Tinggal budal bareng lawan pun Kakang. Si Adil lumaku palemunan pun Kakang sing bakal ngambah daratan. Yo, Jit, kula wonten dawaku njel pamit, Jit. Arep mangkat ngetutke wakmu Praten Negara Ngamarta. Mboten langkung namung derek Trarjo. Manpate lan. Kula wonten dawuh nggih. Sampeyan melu napa Geri? Trimah kantun mawon nggih. Ora melu? Mboten ameng-amengang nyawa. Apa kelakon sukma mati pindho. Lah rak ngedeg-deg itu sampeyan niku. Sampun kula trimah nenggo negari. Ayo Kang tak dherekake. Budal dhewe iki Kyai Prabu Koyetro. Mangken sunyo tengah kulem lengeng arum Bungkara sang Brahmana lir pendah swaraning madu brangta manut kembang rarap ning rimang
Jayang ning kanto maruma sangga jaya ganto ngungkungan kilangil bergending juringing raja suwala rare lenyap tekap ning nalika samula sampun bidal Sang Nata Prabu Godayitma sarimbit lawan Prabu Bima Narakasura ing Ciptarasa Praten Nagari Ngamarta tan kantos Sang Hyang Wadyaraksasa ingkang sami nderek tindak ing Sang Katong pating glereng pating glero pating prengongoh pating prengongo waneh-waneh solaing para rata dina yen Candra panyayah singa binasahan nyarengi mangsa Padrawana kawitan taun Candra Sengkala mena genya ingkang winus ana candhaking lampahing mangke datan kadirepat Panakawan ingkang samya gegojekan wonten madyaning margi. Katingal Ki Lurah Petruk tetenguk sarwi anyekar sinom memetri